setoran mobil lah ya Pak. Oh. Ah, monggo Bu. Tomo adem. Ayo Bu boleh joget Bu Kosek kosek. Yo, Lo lo lo. ya. Luwe becik patenono timbang pepisahan priya kang sulistya rewani samudana marang kula Yo, yo, yo. karo putra lewat ngincane alismu duduga anglendan resane atiku nedyan wis lingsir yuswaku aku isih mampu ngeladeni sholatmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung aduhku anyrimpung jiwa ragaku kok kurang pakurmatan mabrur rubuh ngarepi njur arisan sinten melih sing ajeng arisan Monggo. Niki saya lanjut kok, ampun lenggah. Monggo. niki dereng telas lho Pak Niki lagune Pak mengepos. Yo. urip ana Yo. kutha gedhe kowe tak topoke Yo, yo. masa isine Ya, ya. kowe apa wae latihan sesideman mesti kasembadan yo tarik melih no Pak arisan teh no heeh ayo Mbak Huti ayo Mbak Huti iya iya Dek nih Mas ini. luwe becik patenono timbang pepisahan Ha. priya Ha. sulistya rewani samudana marang kula Oh, oh, oh. Au. Jos. tarik tarik 12K lali janji nih Mas. Yuk, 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 yuk. Ketuane Bapak PKL. Arisan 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 Mongko kowe bocah gunung sadyan bocah gunung kaduka anyrimpung jiwa ragaku bak kurang kahormatan mabrung roboh ngarepi Ayo, Bu, Masya Monggo Bu. Allah. Mangga, mangga, mangga. Mangga Bu. Nggih.
Arisane iki lho Pak. Arisan. Nah, Niki nggih HE melih napa mboten, Pak? Pak. Niki HE Pak melih Mas napa dereng mboten? dihae, Pak. Pak Mandor Tardi. Oh. Kok ora ana pripun to, Pak? Lambane Mas wis ada tekan kene. Lah Mosok nggih, dadi hae. pakai ongkire lho niki. Pakai ongkir nggih. Arek no. Ah, Lah nggih to. Lah nek mboten mriki anu Pak, mboten ansal sangu, Pak. nggih. Benjing bayar SPP le, Pak. Sesuk sekolah ya. Oh, Oh, Senin. Senin sekolah. Heeh. Urip ana kutha gedhe luwe tokoke kemasa isine kowe apa wae nadyan sesideman mesti kadan lali janjine Mas. Lali janjine. Sur, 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 sur. Yo yo yo, sesak lebu sedeng. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning taman manggung, nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Ada SMS rambesi yen tok telepon malah kok mateni. Oh lenggah to Pak De, mangkel aku mangkel yen kepethuk sliramu mesti tak siwel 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 siwel. Ayo arisan. Tandane alesane bakal lagi sapa wengi sing ra kelon kadul dandan kowe ora takon. Ae, matur suwun Pak Tardi. Wah, masalah langsung anget lho Pak kula Pak. Ya ket mau adem. Nek wis metu pucet. ngene kan lega to, Nduk. Lega, Mbak. Masyaallah, ket mau pucet ya, Mbak ya. Mesake sing wingking niku lho Pak Do pucet-pucet Iya, toh. Pak ngantuk. Moga Mbak Dari. Perlali janjine napa meleh? Napa Bas? Napa Bas? Kersane anget le. Wis rampung. Tayupan. Lah niku anu lho, sangune sing kathah lho. Napa? Ditelaske. Napa meleh? Sampun. Saestu. Le Pak niku le Pak. Niku tesik-tesik kandel le Pak. Makanya nanggap dhewe larang lho, Pak. Oh, masa rantai semen sak-sak. Jan-jane kowe nang ngendi? Lah ketemu sajak jiwani. Atiku Gerak minggir tabrak. kowe gandeng karo wanita liya. Jelas nada.
ta, Pak? Oh. Walah. Ki yo nganggo ambekan bareng. Lah nggih no. Matur suwun nggih Pak nggih, ditelaske nggih. Janjane Matur suwun. Jelas nada cok. Salam budaya deh. Matri janji
Jur kelingan manis kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku pengen dadi bojone sayange bojone nanging atiku bacut kebacut nelongso mas rasane ngati yen ra kelakon aku melu duwe jambu alas kulite sing dikakas wis duwe bojo ada gula ada semut urung rondo aja direbut ayo mbak request apa Mas Ardi lagunya apa Mas Ardi loh bosnya mau kemana donaturnya yang mana ini iki yolah asik Mas Ardi kayak malah kabur di piye sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas manis rasane najan tilas pancen enak rasane sayange bojone wong Yele Mas nanging atiku bacut kebacut tresno nelongso rasane ati yen ra kelakon aku melu duwe jelas nada iki aku nggone sapa iki nek oh alah jambu alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo wonge ngabur Mas semut oh urung rondo Andi. aja direbut sumpah wis janji arep sehidup semati ayo bunda ayo joget bareng-bareng sumpah wis janji arep sehidup Sini ada yang mau ditarik nggak? Mau yang ada ditarik nggak? Yang mana? bareng-bareng Nggak ada. dilakoni Yang mana? Ibu siapa ini namanya? Mama manis Jun. rasane Ayo berdua yuk. Wis rasane tilas Mama Jun. pancen penak rasane sayange bojone wong enak lho nanging atiku bacut kebacut tresno bajut terus nelongso lita rasane ati yen ra kelakon aku melu duweni alas ijo sing dikagas saiki logro ada gula ada semut urung rondo aja direbut Setia ya deh
manis rasane Rasane. najan Aman nilas Jun. nimas penak rasane Apa iya? sayange wis duwe bojo Bojone loro. nanging atiku bacut bacut tresno Kadung tresno. nelong solita rasane ati yen ra kelakon aku melu duwe Bunda lagunya apa lagi Nemen Mas. nemen Ayo Pak De, mriki. Mriki mawon. Ayo yo. ye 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 Iki sarone jagung pancen nyoto abote kepacut tresno ora gawe gelo lan gawe kucimu yen suloyo jalilo piye janjine ye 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 Monggo Pak De, kok lunga lho. Senadyan munggah gunung mudhun jurang tanpa petung ning nyatan ono prasetyane ngati bunga susah padha dilakoni Jelas nada Ayo Pak De, joget mau monggo. Sur. mriki Pak D monggo Ayo ke arisan-arisan gen rame Pak karo De. panitia mari Mbak Ayo. sing rada repot Ayo, monggo geser. yuk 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 Iki sarunge jagung matur Pak. suwun. Pancen nyoto abote kepacut tresno ora gawe gelo lan gawe kucimu yen suloyo Lo, so. solalilo
Demin. Pak De iki mari nyambi tugas kok. Lah nggih sregep nggih. Rajin nggih. Heeh, seksi sibuk, Mas. Ora yo nyah-nyah ya. Sementing kewajibane nyawer ora Nggih. lali. Oh, sing di Jogja motor. Oh, sing di Pantesan. dealer. Rangteke motor siji ngono mau. Berarti engko bengi pol-polan lho ki. Kudune. Sak mestine. Kudune. Heeh. Monggo. Iki Ayo. sarung Jos. jagung luwe abot tinimbang sing bandha donya kae bebasane sarung jagung jarene abot tresnane Iya. Ya, Pak. matur suwun Pak De. Pak Jogja motor. Bose Jogja Motor. motor. Wah, ngeri no ki. Ngeri kudune. Kene mantan malah. Sik kagungan utang setunggal melih. Dalem. Rengu Rengu Mbak Nimas. Ayo nyambut gawe. karo tas tes kadang mlebu cangkem barang. Yen tetep iso jajan. Lah iya, apane? Kene ne. Yo ora no. Telakin. Ayo, Dik. Ini Mas. Oh iya. Sing nyuwun rengu mau anu Pak De sing ndi aku Yo sepen. jurakane motor. Ibu Ani. Oh nggih. Bu Ani. Nggih. Bu Ani nggih Pak nggih. Nggih. Oh nggih, kula mriku mengke Bu Ani. Nah, wis kepanggih piyantone. Sinten Mas? Sing gadah niku lagune. Oh, yang mana Mas? Nika piyantone sing anu beto kacamata peninggal. Katon leh tentrem adem ayem. Nggih kok Mas. Langsung diputer mawon nggih. Tangane ketok leh teles. Nggih. Anget ya Mas. Ayo Dek. Ayo yo. Ya. Sekedap nggih Bu Jogjane. Kalih Bu Sarwan. Kalih Bu Sarwan. Pripun Bu kabare? Sae. Teko kene kok, mosok ya ora sae. Padake. Anget lho Mas iki. Anget Niki apane? nggih napa mboten? Ya sak mestine no. Sak mestine ngono. Nggih. Seragenan no padake. Wah. Wis iki suhu lho Mas. Pak Jogja Motor. Pak Jogja Motor, Masya Allah. Nggih, monggo. Oke. Yes, siap. Enggak. Anak Woi. Jos. kang
sugeng rawuhipun sedaya para tamu. Kersa beksa to niki. Mboten. Mboten. Menikmati mawon. Menikmati mawon nggih. Kadang kan ya ngono to ya. Oh, ngono ya. Lanjut ya Mas ya. Ya sak mestine. Nambah mboten. Nambah napa mboten, Pak? Ibu mboten? Oh nggih. Mboten. Ana kang Yo. Bojoku meteng telung wulan bendino ngiler jarene ngibam sak jaluke kudu keturutan iki nyidam apa kesempatan mestine to ya wong jatahku kok Apa ya lho? jelas ada cowok ayo ye Surti Apa Mas? ya
maksud jamu. Lah iya. Jane kok direm sik ngono lho. Jakarta Bandung, Dek. Ada. Aduh. Ya. Surti. Apa lagi? Goyang, Dek. Halo, Uti kalau. Uti yang punya lagu. Goyang sithik ya. Ya wis dah ayu. Bojoku sing ayu dhewe. Dewe. Kek nang ngomong. Apa sing kok kepingini? Kek nang turuti. Saya tak pingini sing gampang-gampang janjiku tuh keturutan. Aku pengen pantamas sing loro endoke. Aku pengen pantamas sing akeh amine. Aku pengen pantamas sing akeh Oh nyanyi dam pentol deh. sing loro endoke mas. Kowe nyidam pentol deh. Sing akeh amine mas. Kowe nyidam pentol endok. Sing akeh kecape. Ya. Aku senengnya sing akeh kecape mani. Pak Herdi. Coba samangan emas karep burilan giringan. Anggonku dandan apa to ana sing kurang. Coba samangan emas langgonku iki medaan. Ning ya kene Kang Mas kok isih seneng kluyuran. So gampang nesu dek, bojo gampang kesusu. Tresnaku iki hanya untuk Alah Pak Herdi, matur suwun le. Wis ra ono liyane dek, kajaba mung sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagiku. Ning arepku ning gori karo karuan. Ning arepku jare tresno tenan. Senengan ning rentengi wedokan. Ning arepku ngomongan sayang. Ning gori karo karuan. Ning arepku jare
syaratnya. Monggo Monggo. Mas. Nangis sakjroning ati
Iya. Wah, penak ya, Mbak. Iya, Mas. Digawe jatilan Jaranan. jaranan enak ya. Ora pecicilan, ora patut. Yo. CSA. Mas Fuad, nanti ditunggu berikutnya. Ayo sini Mas Fuad sekalian aja yo. Bareng sini. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji benda elemu blenjani janji kowe teko larani sakit mas usahaku wis ra kurang pembatiku wis pol-polan sini Bunda cantik pas aku doan jempol ketemu kowe ning dalan konangan apa Mas Sutar kowe konangan Dendaan. Asik. Mas. ngomong jalomu piro tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endine nanging opo walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal takno kurang opo leku mertahanke kowe malah kepoti liyane Abang Irwan CSA. ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endine nanging opo walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal takku kurang opo leku bertahan kowe malah ngebati liyane nanging opo walesanmu ning aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal takut kurang opo leku mertahanke kowe malah kepoti kowe malah milih wong lain coba aku Mbok anggap. Yuk.